Bar ki bubuk kakak ya. Eh? Solak yang dingin nih, nah engko malah kena air. Bubuk mau jam piro, Dek? Ya mah jam 11 punjul. Kuwe. Jam 3. Ora senan kok iso nyenyake ngono kepileh mah, gumun kok. Dhewe panas ora piye. Kok pawane piye? Sambel. Ndek lanang nggo sambel mah. Ndek lanang doyan pedes nggih sayang. Esok do nggone sakono sambel bakar ya. Oke. Dasar rese. Dia. Oh, ora mak kowe Roma mah. Iku lho. Enggak ana dron. Endi Pak ana sendi? Masuk daging semua, 5000 tak neta, 6000. 6000. Tapi krike kok iso ngono mah, anak mamang gawe ora iso ngono. Kurang kepiye mah? Kok cepat tenang. Iku lawane ate aku cetek kok. Oh. Ini sing ending besiku yo anu ereng kok. Yo kita wis mulai sepi kok, Ma. Sing sing besi iku lho. Dhisik kan nak sore entok, terus kaya tok esuk po sore. Karane dodol esuk iku lho sing arep nggon las iku. Nggon las iku lho. Esuk rame tapi langsung tak jam 7 wae ra. Sing pijet las lho. Sing cilik ana arep main. Enggak percaya. Inilah local function hotel. Kita harus itu kuasa. Enak teko kerja teko kok. Ngisen ngarepe mak ayu aku lho. Rapi sampe tewa. Tangeunan. Jadi kudu jati nasi urat ambek kaca pedang. Ora aku sesak perlu cash ya ce yo. Berdiri ini. Dek lana beli nganu cap cangwe cangwe ya dek cangwe ya dek jam 5 sore esok ora ono ora minum esok kowe esok ora ono minum sidro sore bareng ki mau ora mas bertangi turu tak jek sampe. Mumpung alon-alon yo nek pasar aku kok kok gak sengkolo kenapa le? Aku jadi bilang sih kulo. Ya, gak ngono. Jok, jok. Eh, sak tinggal mergawe adoh kowe, gedhi rumati paham. Ana ngarep aku sesok tenan. Ojo mah, ojo nek ngarep. Amerika ae. Nah, gitu ambil sendiri. Mimi es, kesoleh Mimi es. Kok anggar Mimi es kue? Eh, kesoleh Mimi es no? Adek? Udah. Udah? Boleh banyak-banyak. Udah, Ma. Ma'ami, Ma. Mami ma. Dia baca u. Anu. Aku mau tuwat. Kenapa tak lepani? Karena saya tak tahu. Terang keluar itu tu. Jom kita walangan. Tak ke. Sebetulnya isni es sampai tu kita nak. Berarti harganya ko. Soai soai kok. Barang udah di dodolan kafe kok. Kau ni yang baik kesan kau bujuk nenek kau hendak cakap. Dodolan ya kak. Iku dek alana nganu ae mak, apa jengene? Roti piye roti dek? Dek, dek alana. Eh, dek, dek alana.
Lha iku penjara kok iso ora kapokno lho. Ayo, aku heran nek sing mare payu atane ngono ku mandekne gawe gawe ukara wae kok. Ben iso mlebu TV kan kanggo bayaran terus tak kepiye. Nyantane ning wonge dianu yo gemburan ngono kok pengadilan negara-negara iku sing gemburane ra gak. Belum mah kakak sudah habis mah. Laper ya kakak. Dek esok kakak wis muni goro ane kloro ya ta mah. Ane turu wis. Radang mesti. Engko nak radang tak potong kaya adik ndek ingi paling. Nggon jerone nggon. Nah ini mesti kuabung. Eliezer piro? 12 taun, Mas. Eliezer 12 taun, Putri 8 taun, Sambu seumur hidup, Maruf 8. Kancane Ricky, bro. 8 taun, alasane jendana cilik tulang punggung keluar. Orang sing ku mati rano. Iya. Dialana, dialana. Esok bangun pagi nggih sayang nggih. Emma liang. Nggo diantrin sekolah papa. Kakak istirahat sehari. Engko HP-ne tak inggah none nak wangi di rumah ya. Ya kak. Tak inggah none tak gawe kerja. Ben delok TV ae. Nggih, ben delok TV ae. Apa? Apa ora iso? Mbak Sri ono kok, kula anak sing fokus pokoke. Lho, fokus biasane nak sore dak wis belajar no pasar terus perapatan Muhammadiyah iku. Iya, iku aku tekan kono. Ora ono. Jam piro? Ya urung ngono ra, urung dasar. Sore bukae. Nah, tak jam semono. Ngono nak kudu ra, ra kudu kupes. So adem, lah ngiler ae. Coba sok kowe tukang nganu kaya kakak ndek emben, kakak ndek ben ngiler ae, Dek. Dek. Adik lana enggak ngiler, kakak itu ngiler nyantek ngene ane tayuman kabeh lho, ngene ane. Kak, pendek benmu mama nok mah keturutan napa tak tinggal. Arek tuku kok ora gelem tuku bae meneh mama. Tante kancane bubuk. Kene lho. Cimeng. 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 Patok kok cimeng kok. Enak dihabisin. Nak engko maem banyak engko cepet sembuh. Ya. Sing bubuk engko nggih. Damimi obat kok. Anak-anak ora mesti kan ngono. Kecil nek koyo lek anggo kan ijin penambahan kok. Heh, ndi? Habis. Oh, habisan. Habisin. Besok kenyang era. Ben cepat sembuh. Maem yang banyak sayang. Yang kau tak kayak ingat nongko apa cing ini. Diobati mata nengge, namanya bubuk nengge. Kamu sholat dulu apa enggak? Kau tak obati, eh? Nah, sholat dulu, nanti sholat dulu. Habis sholat baru tak obati mata nengge. Nanti sholat sih nengge.
Apalagi sudah gini. Iya, udah kok. Ah, bisa ngomong wangi kepalanya. Ngomong hati. Sudah kok nganu? Kan kesini dapet saya. Tapi yang nganu, gini bayu. Berapa lagi sekarang? Apa ngatas namanya? Bisa gawe, Mama. Anu waktu nih. Gue sebarang harus diayain. Yang suburan apa, Mare? Kok tekan aku, urat kok. Udah habis. Udah kah? Udah mari istirahat ya, Ibu ya. Oke teman-teman, di video ini sampai dulu Kakak Nina. Panas, guys. Anget. Wah, sakit. Udah sembuh ya. Besok. Enggak, loro. Aku sing loro amin. Boleh gitu, nggih. Iya aja sembuh semua pokoknya. Oke guys, sembuh semua di alamat Kak Nina.